Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa iso tak terusno pantun? Iso maneh met angger ana sing nuntun. Keringet Keri-keri krasa anget. kerikil Keri-keri nggone sikil. keripik Keri-keri nggone asalah. Mama. gak iso. Ya iso lakon bluwak lan nang kono-kono. Oh iso gak mau Le. jawab. Iso tapi yo isin. Isin karo sapa? Oh, nang keripik-keripik. Oh gak apa-apa sih. Gak apa-apane. Wong keripik. Lho iya Mas keripik iku lakon wani kon. Lho wani wong keripik ku enak. Lho arep kon. Arab Aku ya arep. enak iku dipangan. Iya tapi lagune lho re sing marai. Gak apa-apa. Wis ngene wis aku sing ngarep kon sing mburine tok ae wis. Oh aku sing mau